jeblakno kendange ya, Kris. Cahya Nuswantara, yuk. Yo spesial untuk ibu-ibu, mbok de, emak-emak sing padha masana mburi, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun kanca-kanca rombongan saking Belor. Mbah Tung Sultanman, terima kasih. Sepi sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sembah karo sapa tak suwon rina lan wengi muga-muga Hija. sok kapan anggonmu kali bisa kumpul kaya nduk ing kuning. Yo jaranan gayeng ya nak. Gayeng to, Pak. Luar biasa warga Pleman Lor kene kok. Pak Piye? menawi parang usul lho nggih. Apa? Niku no jopene mathuke nggih digangi raketang sedina. Ben iso tik lho. Nek diarani bladekan yo ora iso tik lho. Lah yo mosok tik ning pom. Yo mboten to pom to, Pak. Yo bahaya to ya. Lah pripun? Lek dalu ngantos subuh nggih tasik ringgitan ngeten niki. Isuk nang sekolah. Enjing sampun ngulang. Awan ngarit. Lah tike kapan? Lah iya. Ya Allah. Ning mboten napa. Rezeki nggih Pak nggih. Jenenge adewe sagu dadi seniman kok no. Nggih. Bakune tetep disyukuri. Lek mboten wonten kan nggih diarep-arep. Oke. Ya pokoke berkas waras Cahya Nuswantara. Amin ya rabbal alamin. Yuk. Ojo lali pawalingku. Jurang melodi Cahya Nuswantara sing penting sowado. Terima kasih warga Pleman Lor. Yo sepi sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa mas aku kudu sambat karo sapa
wong kula. Aku kudu Iki ngono. berarti yoga-yoga karo musisi wis padha tik iki. Oh iya. Nek wis tik mesti semangat ya, Nok. Semangat. Oke. Alhamdulillah tambah kekuatan. Iya. Sampun dices iya ta, Mak? Nek ngeyo gelangmu aja lali nek ndeleh ngono kuwi kancamu sing melok bingung. Niki mau cepot lho, Pak. Lho mbok gawe obah piye kok cepot? Lek polah kan nemen. Lah iya. Alon to, ayo. Lah sangke dangune mboten kok. Ndane yo. Aja lali bawa